ono larat kae nabrak opo. Ya, aku mau enggak. Nang ngono anu wae. Sepeda listrike arek kok enak ya. Lho ketokmu. Nah, vibrasinya kel diatur kecepatannya dadi siji. Itu diatur kecepatannya atau ya wis seru. Motor bingung vibro. Podho mek motor cara. Tapi lebih alam. Vibra wis ndak aturane ndak oleh iki ta uduk danok setan niku nrombol ae iki mari iki pas iki tulis mau panggung iki bengko ku anakmu kira-kira sedeng kok ndak ya nek ning kono ndak sedeng nek mobil iki sedeng iki sing iki ya kok coba iki kuat oh kok aku Dewi Lestari sing sing tak duwe fotone iki maca koyo iki udah maca iki juta. Iki maca 3 juta. Iku tambah ngulur kok tambah ciut ya. Terus. Waduh iki kok liwat ning ngarepe omahe wong iki, omahe bapake ngro. Omah sing nomor 3. Kok terus iko ketok wis awas ya dikek kene ae lho iko iya oh ngidi gak ding dikek ngarepe omah iki ae ta iya kena duluran anak motor iya